Piye to? Ya kuwi mike kok kono. Tuh. Gak sak ombene. Iki opo lagi metu kok ya ngombe meneh. Ayu teh kok dilok-lok cah. Ombe ucu ala adik adoh sun kae. Ya ombe ini pokok. Alhamdulillah ombe anek eo. Kleo eo gitu. Eo. Eleo. Ya lambi kajekatan untu ya ngene iku. Alhamdulillah ate ombe anek pilih ya. Cilik penting ya rasane. Rasane ya. Adek ait. Itu aku ait tok. Alah. Kayak jabu. Ilate peduk akeh anem ngono. Ilate ini oli ini lho. Ndang. Urut salam. Iki digawe aneh ya. Ya. Aja luk-luk. Heeh. Soale endone wis ondok wae olah sak diluk-luk. Ante ae. Iya. Oh alah. Ini iki lho didadak mang. Oh dadak yo siapno kok. Ayo ya dak winane ning ini ngagolo ning ngene ora alek gak nentone. Terus ki njaluk. Iki aluk aneng entone piye lah piye aluk ento. Aku yo alhamdulillah lah digawa ning gayam. Asline yo engin digawe gayam ya. Balang lamene kaya ngene kayak pasar malam. Pasar malam. Asal malam. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Atik ontan dhewe apake nang ndi? Olah di ngesakno apa
nek ngidak ibu delok-delok oh awan yo kon antang ngidak 3 bulan oh iki mi apa-apa kok ayo ai oh duwe mi kok oh ai koyo wis kadaluwaksa ape ngendali bu apake lho kon dibul nek bengi nek awan kon ning lantang nek engi kok dikei hibulan awan kon rekoso bengi bulane jek mbok kon rekoso neh ijek kon acul awasor gunung ya Allah aku loso wedi wong lanang enake nggo sedina pas dadi manten ketok awan kok macul bengi kok macul lah macul melengut iki tak Pak wis gak greng kok lambok pacul nggonku ngono astagfirullah bapak-bapak sing sehat pokoke aja kanthi kalah mbek ibu-ibu golek bulan apake ninggal astagfirullah aku nyampe lalu luk salam ayo ngomong ki ya tuntut ngono lho cepet jen ora kejelas ngono kok olah ngono lah kok untukku kaya ngene kok jelas kok piye ya timbang morak-marik sing perlu apa yang disampaikne ya perlu matur nuwun terima kasih kula tak mlebu ngono ayo enak purek wadene aku ya wis unas Mas Hendra Fadil Pratama diparingi sehat walafiat dadi putra ingkang migunani tumrap bangsa lan negarane saged mikul dhuwur mendem jero tiang sepahipun maksud ora dipendem lho Mas mbok ora wis ngerti kuwi pil wis padha ngerti ya pendem jero babar pisan maksude dadi priya ingkang wah saestu ngabekti marang tiang sepuh ngono kae wis aja akeh-akeh aku nek kon crita reneng teke tenong raneng pathake omong raneng teke paribasan ya ngono kae aku ngomong terus ya raneng teke iki mbokeki lagu apa mbokeki tayub ya sak senengmu kuwi njaluk apa wong lengkap kok lengkap aku yang njaluk tayub ae sing enak sing gawayeng sing di omah mber rondo regeng senajan nanggap riyok iso nanggap tayub rajana sing benco ya nggo bintu tok iki gento nggih monggo ditarik gendenge sak senengem aku manut aku seneng yo kena isite apa balungane tapi ora kaya aku seneng we aku seneng yen sliramu teko kene bisa apa gak iso ya kuwi tapi aku sing bisa ae aku nek kon nyanyi suaraku wis entek kaya ngene ya Pakde kasete rung didol isite apa Mbak Sin aku manut sementing kowe seneng aku ya marem yuk barang main-main kaya ngono ene karpete senajan bar dienggo gambar Rasulullah wis watine tarasati eleke wis watine padha nindakake adan wis tumandang wayahe sembayang tepi wajib dawuhe pangeran salat dadi kakake agama limang waktu
waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan setumadina luwih sampurna yen berjamaah Zuhur lan asar sholat sayakti nyegah tindak mungkar Maghrib lan isya jangkape prayogane ditambah sholat sunnahe jasa brono iku perintah agama kelingono ning donyamu sedelo pasrah sing kuasa yen kapeke besok bunga jan matur nuwun enak pol wis iso nanggap reyok nanggap tayub ki waroke ayo perang dawe Rama Guru biyen ora raga ijek kuat aku jak perang ayo Ade perang ora diperang kaya keenakan waroke ayo warok sendak kepedang ayo yo yo ôi nhỏ hốt nhỏ đã thế hốt nhỏ hốt ê hốt ê hốt nhỏ đã ê đã thế hốt đã ê hey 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 hốt nhỏ hey hey yo awas oh ya lo oh ya yo ayo ayo tidur Yo. oh yo ayo dong ayo sini hei ya lo hei ya iki piye Ayo, dong. konsepe? ayo rasano kowe ayo oh lah to hei hei
Ayo, ayo, ayo. Hei, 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 hei. Hei. Aus. Hei. Ya. Ayo. Hehehe. Yes. Hei. Oh. Oh, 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 oh. Hei. Oh. Aus. Hei, ya. Hei, ya. Hei, ya. Hei. Ah. Ayo. Ayo. Is. Ayo tuh. Iya. Hei, ya. Iya. Aus. Loi. Ayo, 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 ayo. Yes. Hei, ah. Ayo tuh. Hei, ah. Aus. Ayo, Aus. Aduh yung, aduh, aduh yung, aduh, aduh, aduh. Oh ngajengkel level ini, aduh, ayo, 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 Aus, aduh ya, aduh yung, aduh, aduh, Aus, ayo, ayo, ayo.